Weh, Ji. Prewe kabar ya? Apik. Salaman Sit. Tambah gege yakin sira. Orang sira ya gege. Oke guys sira. Nyamet dhewe nanti sih, Yek. Nang omah wae. Nang omah wae. Heeh. Waduh. Asli tamat mat kok tambah lemu sira. Makmur iki, susune cocok mesti. Jaka ngono lah. Tambah gege. Iki nyambut gawe nanti. Biasa kono ngarep. Rewang-rewang. Tak melo lah. Hah? Tak melo. Melo. Ya, engko nek ana lowong. Lanjut ya. Oh yo, hati-hati ya. Tak terus ya Pri. Lah. Jeneng Pri ke prewe sih? Lah. Sira Supri re kanca SMP nyong. Malah kanca SMP. Nyong ke kanca SD Munji. Oh, kanca SD. Heeh. Sugeng. Malah Sugeng. Sugeng siapa? Lah kae mau sasu karo Ya sira. Allah, Wis sasu Ji. ngono. Sira sapa jenenge? Nyong ke Suparman ya astagfirullah. Sira nyong ke kanca SD mu lho. Masa ora ngerti jenenge nyong. Enggene Ora ngerti kan. Kelalen. lalen. Tanda desa. Su. Sumu itu.